iki mangsane rendengan saben dina mesti ana udan udane ra gelem terang para tani sing atine girang pancen iku sing dienteni yen wis udan padha nandur pari tanah bero disingkali suket sing keter padha disemproti Pak Tani awake nyambut gawene sampe sedina nganti lali sanak lan keluarga perlu nandur pari lan palawija Pak Tani derajate mulya sebab Pak Tani tulang punggung negara direwangi ngayawara muris prasandang lawan joget bersama Wahyu Budaya oh ah oh iki mangsane rendengan saben dina mesti ana udane ra gelem terang para tani sing atine girang pancen iku sing dienteni yen wis udan padha nandur pari tanah bero disingkali suket sing keter padha disemproti Pak Tani pancene sora nyambut gawene sampe sedina nganti lali sanak lan keluarga perlu nandur pari lan palawija Pak Tani derajate mulya sebab Pak Tani tulang punggung negara direwangi ngayawara murid prasandang kelawan bukta pinarak ingkang sekeca mirsani kesenian kula mirsanono kesenian kula Wahyu Widaya paringan
asma asma urip iku dolor ra ora suwe tak ibaratno wong mampir anyo ombe mulai bareng-bareng gedekno amal ibadah besok nek mati cek padang lah kuning kuning bengi iki Pak Duta sing duwe gawe wonge blater supel bergaule undangane teko dulur akeh tamune tak dongakno Pak Duta akeh buwane pancen Pak Duta dulur blater gak karu-karuan dasar wonge ora isoan nanggap campur sari dulur ora digawe ambur-amburan sebab dek duwe gawe hajate mantenan aku seneng dulur arek Pak Duta wonge blater lumane setengah mati tak dongakno taun ngarep Pak Duta iso ibadah haji tapi aja lali nek buyar Pak Duta bayar aku mbok ditambahi niki dulur 2,5 juta tapi mboten ijen wong 16 temenan niku akibate wong wedok cemburu wis tumepak anggonmu lesu tanggane adu-adu rumah tanggane senajan nek wong wedok nyotot wong lanang meneng wae mengko nek pegel lak leren dhewe cekap semanten piatur kula sae mboten bareng karso
Alhamdulillah dulur diundang ning Jamilah main wonten Tanjung Pasir mboten udan alhamdulillah Hirobil alamin. Mungkin masyarakat ngriki dereng kenal kula. Lah monggo sakmenika dipun kenalaken nami kula Cak Muanam Desa Kedung Lusari Tembelang Jombang. Grup Campursari Wahyu Budaya. Lah pira Cak Nam tanggapane? Wah, Campursari Wahyu Budaya niku sangat murah, sangat terjangkau. Sing penting iso main lancar. Tak gekno wayah esuk mesti. Wes wayah esuk jagone kluru. Krungu swarane padeng kemruso. Aduh senenge sadulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge emas ngulon parane manuke ngoceh ana wit-witan pating samruwit seneng atine katon asri donya sak isine trong iki ana wong ora tapek ganteng wonge pendek dulur kulitane ireng oleh joget sampe metenteng tak takokno tanggane tibake tau gendeng klathuk gentak trong-trong Ngam. ola apa Satim iku ngancam aku ya. lha apa kok ngancam kowe Nyata-nyata buamu penak tiba aku kaya kentong korekan mareng tak cedekno gelantong tak rasakno kenting iki lho Satim menghina karo aku lono gak wani kowe karo Satim alah aku gak wani soalnya kancane akeh iya Satim andi arek iki gelek ono nek wani ayo papamu kendangamu kepenak dek kon kok ngenyek karo aku pendek apa aku gak iso hah kok menengah iki lho Tip loh rasakno kowe ya ayo rasakno kowe ya aku aja kesuwen Tim antem ae Mok iwangon aku Mok iki sate Mok sate miko kowe ganden tak men gedene iki yo kate ge ngantem aku aku nabuhi kanca-kanca kit isuk sampai yamene lho dapuramu cakut metu kok ngelokno panjak kendang elek panjak kendang gendeng maksudmu piye teka aku goro aku seritik papane nduk kene iki sumbangan ngono dulure ngono ta aja ngono nek ngelokno kancane Jamila ha mau piye ya jelas mangkel aku
awakmu ngendang aku. Ngandangmu anem penak. Bareng aku kok gak penak. Iku berarti awakmu ngenyek karo aku, Dik. Iku mang jange tak okno. Satim ya areke ganteng dadi kebacut satim elek. Karo kowe njaluk sepuro. Saiki maksudmu piye? Sing njaluk sepuro iki sapa? Aku ta awakmu? Sing ngelokno iki Riko ta aku? Aku nabuhi kanca-kanca dulur-dulur ketisuk. Barang iki Karepmu piye? Antem pisan kowe ngetamban. Jamila, sate mek nyowek itine gak tahu petuk. Lah piye? Gawaden. Palu. Palu kurang gede. Karepmu piye? Aduh. Apa? Iki piye nang ngene? Heeh. Wis ngene tem iki culno tem iku ngono atos bareng atos. Culno tem. Aku dina iki ya. Aku kejan songo iku nduk kene. Enak kene. Aku ora tem. Lha wong Riko lagi teko Heeh. ngelokno panjak gendang. Gendeng, Ce. Lho. Sember Karepmu piye? yo tem. Sak karepmu njaluk piye? Kene tem ya. Aku iki jaluk sepuro karo awakmu. Ya. Ya. Ya sepurane Dik ya. Awakmu aja ngerjula. Iki cak penting. Nggih, cak Ayo. penting. Nek lupute cak sate njaluk. Iya, iya. Iya, Dek. Padha ae. Nah. Ugi pamanom nanten lupute kula nyuwun ngapunten ingkang kuwatan. Nggih, sami-sami. Kadanmu iku ten. Wes. Satim rek. Mulane ta. Duwe lambe kok aja lamis-lamis. Iki ngene Nek iki. ngene iki dadi perkara kowe. Aku ditawake satem sampe goro aku sarikno wam. Piye? Dek, Apa? takon karo kowe. Heeh. Budalmu mangan bengi. Iya, kene nang. Sepurane ya nang ya. Aku mang budalku keri. Sebab nek kono ngene Tanjung Wadung iku mung aku kesasar karo BI. Terus Lah aku dina iki mang ora njujuk rombongan. lan jujuk endi? Nggih njujuk nggone Pak Suwono. Kok nang ngene Pak Suwono? Lah sapa? Pak Duto ta Pak Suwono? Oh iya Pak Duto. Sepurane nang jenenge wong tuwek iki gelek laline karo Mbak Lastri. Lah nek kene mang ditawomoni karo Pak Duto karo Bu Lastri bareng ditemoni disalami mang dilungguno dikei rangsuman iku mang ana sego ya iwake pitik ana rawon ana bakso keri Kowe milih apa kowe? bareng aku nam nok piring jemunu iki lho nam tak kira iwak dadak laos bareng tak pangani aku iku geber iratku kan Kleru Lah. lan nyokot. lah sapa aku gak nrimano nam Lah terus nanti kowe aku nang pawon nang gone sapa nang pawon? nang gone sing pawon sing tunggu adang iku karo kura-kura Sapa jenenge sing kura-kura? Bula Semi Bulasmini. Bulasmini yo iya. Pokok cocok. Apa kowe anjuk pawon-pawon iku lho apa jendhe? Buslamini iki Kak. Sing adang sing kura-kura. Masa awakmu gak ero nam? Tok takoni. Tak takoni siapa? Dik, jenengmu? Aku ya Bulasmini ya. Terus piye? Oh main di, lah itu apa? Mampir Dek? Iya. Bulasmini saiki rondo. Kowe kok ero? Rong bendek ngaku. Oh ditakoni bulan mampir Dek. Bu. Bu Lasmini iki sugih rondo. Iya iya. Rondo sugih. Anggen piye no? Timbangane bojomu. Kenapa bojoku? Alah, peok ae kok. Bu Lasmini iki lho sugih dasar ayu, sawahe ombo. Mas aku ya dikenal ya gelem ya ora. Tok takoni piye wong emang? Bu. Takoni cemaure. Apa Dek? Ngene. Omahmu ndi Dek? Ora Kedolosari. Iya iya. Mbok mampir rono. Aja
aja bengi-bengi awan ae. Bu, sepurane. Ki saiki panen, Dik. Pambirono, pene tak kei beras dinempur. Ya ta mesti gak nempur iku lho, Nam. Mosok mosok. Ya iya sih. Lah niku wis nek ngono bareng aku mangan nek ngono ketuwek karo sabene wak klothok. Sabene wak klothok, Pak. Alah sampe grobes yos. Awakmu ditekakno ning Jamilah. Iya. Kene iki dikongkon menghibur masyarakat. Oh, menghibur masyarakat di desane Tanjung Wadung. Malah kebeneranan musuh petuk bolo-bolo. Iya. Awakmu iso nyanyi sih? Alah. Apa? Iso nyanyi. Nyanyi. Iya. Nyanyi apa? Kalau nonone nini nano nani nano nani nano nano ni nano nano ikat ah nonone noni nano iso ya? Alah nyanyi nano ini gak iso. Itulah ladi nano. Nah gitu sih. Goblok. Itu Intro ya. Nah saire iki diperbarui. Perbarui. Bener awak. Nek saire ngarep A mburine kudu A. Nek ngarepe B mburine kudu B. Ya saiki dicoba. Cobaan. Iya. Coba ya, iso ta? Iso pendek. Temen ta. Alah. Aku kurang percaya ambek. Iya. Dicoba ya. Iya cobaan. Oke. Mulai. Ana manuk, Dek. Manuke gagah. Nah iki senengane nam mangkon ana tunggak. Ana arak wadok, Dek, mlakune begagah. Bareng tak rangkul nam manuk kundanya danya. Cocok sairmu ya. Pendek kok. Mana lo ya? Iya. Ana manuk, Dek, manuke blekok. Seneng mane nam mangan petil lan kodhok. Ana arek wedok nek lungguh begogok, Dek. Barang tak rangkul nam manuk kundonga. Pendek. Anam. Biyen sekolah, Dek. Sekolah Pak Dik, Pak Guru. Kelas piro? Kelas 1. Sangu piro, Dek? 10.000. Tak ditumbas sapa, Tak Dek? dituku kopi, garai darah tinggi. Tak dituku. Iku tak dituku es garai pilek. Lah terus tak dituku apa, Dek? Tak dituku cucu. Susune sapa, Dek? Cucune bojomu. Loh, Nah. apa susune bojoku tak candak? Lah iya lah kate cucune sapa? Tak dituku apa? Tak dituku cucu. Lanjut. Lanjut. Ani. Ana manuk, Dek. Manuke cipret. Senengane mangkon ana suket. Ana arek wedok gawe rok ngapret, Dek. Barang tak rangkul nam manukku mangkeret. Jorok iki. Lah, Jorok iki. Lah, Apa apa? manuk ngomong kereti? lah kate piye, Mang? Barang tak cekel manuk mengkeret gini. Oh, manukmu mari tak dusi. Iya. Adem. Mari kabiono kali dadi mengkeret ngene. Ngono ta, Dek. Pendek. Eling lagune Kosidani kok. Piye? Indung-indung kok. Indung, Eling ta indung. gak? Iku yo penak. Piye terus no sih? Saire menggo diganti ya penak. Oh, ngono ta. Iya. Ye, coba. Ye, cobaan. Iso. Kak,
Iya, wis coba Iso gak. kagak jane kau. Iso kagak. Cobaan awak jeneng. Kowe nek gak iso mulya. Heeh. Pelawake wayu Iya. budaya ku akeh. Heeh. Lah awakmu gurung wayahe metu nduk kene nyanyi kok gak iso iku lho. Lho. Mulya nek gak iso. Nyanyi to. Ya ini tak dungokne. Dicoba ya. Iya. Ana ula-ulane demong. Jenengan manggon ana gunung. Ana arek wedok pikire luwung. Ula nyengongok terus nyokot irung. Ana ula-ulane sawa. Jenengan manggon ora-ora. Ana arek wedok pikire nelongso. Ula jengongok terus nyokot dodo. Kok tambah melorot. Sairmu penak cocok ya, Ndek. Pendek. Dilanjut. Iso, cok. Ya nih. Ana ula buntute tugel. Anane tugel katiban desel. Ana arek wedok pikire mangkel. Ulun jengongok terus nyokot udel. Kok tambah melorot mari dodo terus udel terus melorot mari. Ana ula-ulane luwung. Jenengan mrambatno jeruk. Ana arek wedok lak tengok-tengok. Ulun ninjek ngongok manam. Aku gak ro lho, Man. Aku gak melok, gak tanggung jawab lho, Mang. Iso tagak jane kowe iki. Iso. Cuma iki dino iki aku gak wani, Nam. Awakmu iku lho iso tagak. Enek suradi, enek satim. Barang rumpuk. Ana ula-ulane luwung. Jenengan mangkot ana jeruk. Ana arek wedok lak tengok-tengok. Ulun jengongok. Nam. Berarti Wis kowe sepuro. ora iso. Ngene Nam, nek awakmu aku gak wani jawab. Coba awakmu sing Lah aku tetep wani. awak wis jawab, Wong pinter gak iso ora gak wani. aku sing nyanyi. Ayo. Wani. Aku gak wani, Ndek, Ndek. Ana ula-ulane tumung. Onengane mangon ulur gunung. Wedok arek wedok atine bingung. Ula jengongok terus nyokot irung. Cocok ngene. Alah. Wanang kaya bener. Lho sapa iki? Hei. Lu kamu rutuh iki lho. Dek. Nam iki sapa nam? Bejo sih. Bejo. Masalah. Kon iku lho mlaku wedok, aja mlaku lanang goblok. Diulangi ket mangkok. Durasimu setengah jam. Setengah jam sukses 1 juta kanggo awakmu. Heeh. Ayo diperagakno mlaku wedok. Wedok. Gulungane roto, masalah mbok dipasang pring, disunduki pring ngono lho. Kurang rusuh. Kurang rasa, benakno, Nam. Benakno Nam masalah wedoke kaya alah kaya Ya. bongkaran trek mang sing ngingkirno krasa iku. Carane piye mlaku wedok iki? Ah. Mlaku wedok carane ngene. Dikempet dirapet. Alah kek. Oh. Kok angel dandanamu? Ngene lho. Nah, Ana. Iki lho gocek ana gelungamu iki lho goblok. nek gak iso iku srana pendek. Mlaku kaya mentok ae kok dipamer ngono. Ndati iki. Mlaku wedok. Desa kene iki lho, dadi Tanjung Mulai. Wasdung. Dikempit. Kempet. Dikempit. Ah. Nah, mlaku wedok. Wong mlakune kok wong anyang-anyangenan. Ngono kok ya dijak diketut ae lho. Iku mang wis dikurungi lho. Apa saya mutuk udikno iku? Pipis. Goblok. Kono lah. Kene, Jo. Ya. Halo. Awakmu nek peragakno niku angel. Tak bacok sikilmu iku. 50 juta, 100 juta goblok setengah jam. Mlaku wedok temen iki. Dadano suarane ambek ditoto, suarane. Wedok, suara wedok. Ayo ditoto. Lah, bagus. Ayo diperagakno.
Ya satu. Ah. Pragano. Kok. Kok. Toto. Kok. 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 Toto. Kok. Rene. Kayak mendok-mendok kate bak. Memet yo. Melaki Awakmu iki bengi iki peranan penting. Sing tak kandhani nek mburi mang. Heeh. Ayo kawan iki. Ayo Dek. Ayo. Wah, berat iki rasane awak dhewe iki. Mu anami piye? Penggawan ki ngabot-abot to. Dek, hei. Aku repot kok ngerewel tak diotos. Lulu kok dijotos badane apa? Wah, kaken cocok. Kok nek meneng kenapa? Lha, dadi wong wedok kok. Ya,